Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, guys. Selamat siang, dulur-dulur Merpati Lovers, Merpati Cina, Merpati Free Fly. Hari ini, siang ini, saya baru maning mendekatkan diri antara partner sama owner. Caranya saya ya gini, biar dorone awake dhewe iki ben nurut, selalu ngikut apa sing dikarep awake dhewe. Diusahakan kita setiap hari itu begini, mendekatkan diri supaya partner utawa dorone awake dhewe kuwi biar gak ilang, gak escape. Dilos-los. Aktivitas hari siang ini saya cuma apa? Ya ben ngelos-ngelos dorong ini iki. Tonton, saksikan, jangan lupa like, subscribe, dan share. Oke. Mantap. Tandane doro awak dhewe nyaman ning tangane awak dhewe iki gelem nyisil, gelem kukur-kukur awake. Carane wong ya gatel yo nyantai nongkrong karo ngopi karo kukur-kukur. Doro nyamane ngene iki lho, nek wis nyaman gelem nengok ning antik awake dhewe kuwi tandane doro kuwi wis nyaman karo awake dhewe. Nek dorone wis nyaman karo awake dhewe kuwi mbok arek mabur teko ngendi wae kuwi wis ngono, tetep bali ning awake dhewe. Doro ora bakal ninggal janji, doro ora bakal blenjani janji. Yo ngene iki carane. Carane ya teko ditengokke ning tangan ngene iki. Ben gak karepe dhewe. Oke, selamat menonton. Jangan lupa subscribe, share, komen.